Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Ah ngono kok mboten? Ora. Yo tak caosi. Niki ngembing rokok dum-duman. Kapok ora kowe senjaki kalah kok karo Bagong. Niki niku sing nesu. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrontowati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrontowati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok karo dilabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Lole kentos walu gimbal manyar-manyar. Joneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bagong, berkencang Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara-rada barang dinggo. Kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Dudu sampeyan kudune, anak sing nesu sampeyan nek beda lakone. Iki pisan-pisan boyok lawan Dewi Wrontowati. Ngerti yo Dewi Wrontowati bakal didhaup dening ya kuwi anakku Lesmana Mandrakumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Wrontowati, kula kelangan Petruk, mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika rol-role Panakawan. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrontowati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrontowati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Merga aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrontowati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrontowati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Boyongan Wrontowati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus weteng. Dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandhanipun Bapa Penemban Durna. Menika boten san pangling ingkang sowan Panakawan Pandhawa. Lha iya lha iki kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Ndarawati iki wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndarawati. Nanging Kresna nadan dikaya ngapa si Adi tau tate nampa pangudanging Panakawan. Ora kita mung sedhela, iki uga abdi Ndarawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakna ingkang langkung prayogi. Ya Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatining para Panakawan sowanan Praja Ndarawati? Panakawan Bagong sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan
Ponokawan Bagong. Nonamit pasang Kalimantabe. Tinebena ing ladune Demawaing Tawang Towang. Sinuwun. Kemarang kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Pusang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggun mulunggu. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora gareng ingkang eneng ngarep. Antaraning kowe karo gareng kuwi tuwa gareng mestine ing munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Gareng niku nembe kening penyakit gejala bisu. Lho, gareng kuwi nggih nek omong klerak-kleru, nek omong kecethat-kecethet mengke ndak malah ngleling semi. Niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung ae. Kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman ming pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi penyan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nun nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sapraptamu Bagong. Wah, Penemban Durna. Oh iya. Loh, sampean salah alamat. Loh, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan ana Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu, wilujeng lering Sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripun dayanana ing kasantosan. Gareng kowe padha raja sak praptamu, pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lho gawe pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana. Raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesone aku ngrasa melu reng. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konja Sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturaken semut cengelmu kuwi sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake gareng. Nggih. Kuwi Ponokawan wigati nek wanci gegojekan mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuwatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakna Bagong. Nun inggih. Gareng Padhararja wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada-rada bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo gareng prayogakna. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Ponokawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndarawati. Bekti kula kunjuk nggih Ndarawati. Ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng slamet tekamu. Pangestunipun Ndarawati wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan.
teng Widara Kandang. Kaya kenapa to? Kenapa dengkulmu melacar kowe? Ora ngece ta, Gang? Garing sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestunipun mboten. Bagong dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun. Iya wis tak keparangake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Aku kan wis ra sama. Ora sama. Sesuk tak setrikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjat kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jenyatanipun kula menika namung kawula alit. Jenyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumenturing Samudra Pangaksami. Dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Bolo dhewe dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mara gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk ki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Bagong. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresna karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik to, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik cara. Hah? Wong-wong guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wujane temposine balik koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam donya kuwi kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya.
dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun wonten dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awong di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau lah. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula prisake teng dukun nggih dukun niku pun diteropong ngangge napa jenenge niku? Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Vertigo kok vertikal. Vertigo niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencinge niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik, monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek ego wis ben blong ya men ngono. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha kuwi jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Sampun wonten setunggal Candra menika, Lesmana menika gandrung-gandrung kapirang. Lesmana menika kayungyun tuwin kapandhuk beda ring katresnan. Sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, mboten wonten atur saking putu kula Lesmana Mandra Kumara kejawi piyambakipun menika kapilut turideng asmara. Kapandhuk curigeng asmara inggih menika kapilut katresnan kanpun ingkang putra Dewi Wrantawati. Tumunten anak Prabu Duryudana menika utusan dhateng Bapa ing Sukalima supados sowan wonten negari Indrawati ingkang wigati angebon-bon encangan jejawah sonten. Kula minangka dados wakilipun anak Prabu Duryudana anglamar nedyambayang dhateng putra-putri paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati badhe kadhaopaken kanpun Lesmana Mandra Kumara. Menika nggih menggah wigatosipun dening Kang Bapa Sukalima sowan sarengan kan anak Prabu Baladewa. Kresna nuwun maring adhawu. Kejaba Bapa Panembandurna ingkang pinasran bab kelakon lan lorane Wrantawati binaya marang negara Ngastina. Iki pun kakang uga pinasran Purbawasesa kelawan Yai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Wrantawati kelakon kadhaupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Sabab pitunganing Yai Prabu Ngastina pun kakang kuwi kadange Wreda Yai Prabu Kresna. Mula yen to pun kakang minangka dadi saksi tama bakal aturing Bapa Panembandurna ingkang konjuk Yai Prabu Ndrawati iki mengko siadi ora bakal kabotan maring akad majamu Wrantawati bakal didhawuh kelawan Lesmana Mandra Kumara. Kresna kula wonten paring adhawuh ngelingono Yai. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anak ing Nalindra nanging Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak ngayunake suwijining putri tansah gagar wigar, pendak-pendak ngayunake wanita ora kelakon.
Mula sagedhakan iki tak suwun kanthi banget. Yayi Prabu Kresna nglelakno putramu Wrantawati bakal binaya marang negara Ngastina. Ingkang wigati kadhawuhake lan Lesmana Mandra Kumara. Yen to kateman kaya mengkono iki mengko kelakon, Yayi. Siadi bakal nambak susah penggaling Yayi Prabu Ngastina. Siadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggaling Yayi Prabu Ngastina. Sabab solah bawan Lesmana ingkang nandhang gandrung mau sayekti ora kok ngliling semeng Yayi Prabu Duryudana dhewe. Nanging persasat kabeh para pinisepuh lan para punggawa Nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanane Lesmana Mandra Kumara. Ingkang persasat aduh kaya dene wis koncatan akal. Ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar. Solah bawane kaya wong edan. Solah bawane kaya wong bambung turut ngulurung. Mula Kresna reksanen asmaning pun Kakang. Reksanen asmaning kadamu Wredaing Mandura. Srana siadi maringake atmajamu Wrantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Sabab yen iki nganti gagal pun Kakang ora kelakon boyong Wrantawati marang negara Ngastina. Apa ora teges pun Kakang kuwi memirang kelawan asmaning pun Kakang dhewe. Monggo pun Kakang wis saguh bakal ndhawuhake Lesmana Mandra Kumara antuk putramu Wrantawati. Oh monggo nggih Pratri menggalih. Mesakaken ingkang raka anak Prabu Baladewa lho nggih. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa wonten ngarsanipun anak Prabu Duryudana bilih sarana priyambakipun panjenenganipun nderek rawuh wonten negari Ndarawati mriki sagedipun temtokaken Wrantawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang bapa ing Sukalima kelawan ingkang Raka ing Mandura. Mari paduka anak Prabu menika ngersakaken lintu-lintu menapa? Mas Picis Raja Brana Peni Raja Peni guru bakal guru dadi. Menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh menapa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari, monggo kula aturi paring dawuh. Negari pundi kedadipun bedah. Mangke para sata kula ing sagam bedah negari menika kapisusung paduka anak Prabu Indrawati sarana lintu atmaja paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati. Oh, monggo to, Ngger. Mesakaken dhateng ke bapa ing Sukalima. Mesakaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawon kaliyan Werkut anu sapa Gatotkaca. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kaliyan Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu badhe nggayuh bakul angkringan ora krakon. Oh. Menapa mboten nami sebel sial Lesmana menika? Mangga nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep. Pendak dinten turut nglurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal warasipun. Kula aturi paring dawuh monggo. Menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken Wrantawati dhateng Lesmana Mandra Kumara menika mangke kula nyuwun sewu panjenengan menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandhang kesisan ingkang langkung lebet Ger. Bapa Penemban. Kula wonten maring dawuh. Kula nuwun sewu. Tiyang sepuh mala kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan. Mergi menapa? Tiyang nglampahi katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih menika mboten badhe sae kedadosanipun ngibaratipun tiyang keplok menika kedah asta kalih ingkang kakung nggadahi raos tresna ingkang putri nggadahi raos tresna menika tumrap kula menika mangke menawi dipun palakramaken badhe manggih kulawarga ingkang sae lan boten badhe mandheg wonten ing margi Bapak Penemban. Oh, leres-leres menika pancen keplok menika kedatangan kalih. Nek boten tangan kalih umpama tangan siji nang sirahe kancane rak menika naminipun boten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula Lesmana lan Wrantawati menika sampun sami tresnanipun. Kula nyuwun mapunten menapa anak kula Wrantawati nate sak pejagung lan Lesmana. Lah menika dereng. Menika dereng. Namun kula nyuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Kresna menika jalaran saka kulina. Tresna. Inggih, maksud kula tresna mboten kresna. Menawi kresna panjenengan, inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih Bapak Penemban. Dipun menapa-menapakno menawi pendak dinten Srawung menika nuwun sewu saya suwe ketukulan rasa tresna. Menika yakin bola-bokin. Inggih. Contonipun kula nggih. Kula menika lan ibunipun Satama menika wiwitanipun inggih boten tresna.
Nanging nyatanipun saya dangu kula saya kerep sapa gedhokan. Tumeli ketukulan rasa tresna. Nuwun sewu lho, menika antawisipun tiyang kalian satu kewan kemawon saged ketukulan rasa tresna. Menapa malih menawi tiyang kalian tiyang menika nuwun sewu kula wangeni 7 dinten kemawon. Menawi srawung saben dinten pendak-pendak kepethuk, pendak-pendak sapet jagong, pendak-pendak omong-omongan. Oh, menika saged njajaki dhateng batosipun piyambak-piyambak. Lajeng tumuli ketukulan raos rasa tresna. Menika mangke menawi Wratawati kabaya wonten negaring Astina menika mboten kok lajeng dipun dhaupaken. Ning disrawungke dhisik karo Lesmana Mandrakumara. Disrawungke supaya bendina ketemu, bendina iso omong-omongan, bendina iso sapet jagong. Menika mangke menawi dangu sangsaning dangu tumuli ketukulan rasa tresna. Lah menawi sampun sami tresnanipun lajeng dipun dhaupaken mboten kok ujug-ujug diboyong terus didhauke lho. Menika mboten sae. Menika mboten sae. Inggih. Mengkaten Bapak Penemban. Iki. Mangke menawi sampun sami tresnanipun ingkang badhe ngijabaken inggih menika Ustaz Tugiono. Amargi kala wau sampun paring dawuh. Lesmana menika tasih Jaka. Wrantawati menika tasih Kenya. Tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngijabaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun mengku dening priya menika mboten purun ngijabaken. Inggih, Bapak Penemban. Inggih, menika nggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Mangke dipun papanaken wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Dados tunggal kaliyan Lesmana. Mangke lajeng pendak dinten pinanggih, lajeng ketukulan rasa tresna kaliyan Lesmana Mandrakumara. Kula ingkang badhe nggathukaken. Kula mangke saben dinten ugi badhe mapan wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Lupute tresna karo Lesmana, ya tresna karo aku. Bawa dulu kok kados mekaten pengertianipun. Wah, wong niki sambil menyelami minum air. Ning boten kenging mekaten. Menawi ngantos ngaten menika Bapak Duna damel sakit manahipun ing wayah Lesmana Mandrakumara. Mboten kok, Ger. Menika namung timbangane ora omong. Nggih, Bapak Penemban ngaten. Monggo, Ger, kula aturi paring dawuh. Nuwun sewu. Sak menika ngaten kemawon Bapak Penemban. Nggih, kersanipun. Kula badhe nanting dhateng anak kula pun Wrantawati. Jalaran ingkang nglampahi menika anak kula pun Wrantawati. Leres. Mboten wonten alamipun kula kok nglamar Wrantawati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten wonten. Inggih. Kula badhe nglamar utawi badhe nanting dhateng pun Wrantawati. Menawi Wrantawati menika purun kadhaupaken monggo kula aturi mboyong. Nanging menawi Wrantawati anak kula menika mboten purun dipun dhaupaken lan Lesmana, nyuwun pangapunten. Nuwun sewu paripaksa kula mboten saged nyaosaken anak kula pun Wrantawati. Mergi kula kuwatos. Menawi Petruk gelem omong, nggih, Truk. Mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong nglamar. Oh, iya. Tak dodoke korine tak sikate wonge. Lah. Ben bulanang mbok wedok asikat. Aja nekat. Ayo ta, Reng. Mantan. Jebula Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to ngapa ta? Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petro to, Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu. Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petro matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja.
Pangandikaning Narendra pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumaming drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanarendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam pira iki kok. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa ning? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kera bodho. Kera ya men. Oskari pano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Monggo saniki kondhanging jagat, kondhang Kabiyawara. Menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Ah, Prantawati. Lah niku sing digayu kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluke rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo-monggo sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampean ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kanthong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah. Nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji ora ngaku tau tate janji amuken negara Ndarawati. Oh siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kalih Petruk dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero beteng sing kandel. Ndarawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Gang? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petruk, luwung Bagong mati teng Ndarawati, kula lakoni leganing atiku. Setyaki, lho Timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Prantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku mareng ngejak sekak wong Ndarawati. Jagang sing jero beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tandang ki sirmu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar Sareh.
lenggah sing prayogi mriki lenggah mriki ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora, go tak caosi. Niki ngembing rokok dum-duman. Kapok ora wis sencaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu tengku ora. Ngono wae Reng, siap-siap. Ha, ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu japa. Wah, cundha manik jeblok pertembung. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, Rene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Prantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya. Udah. Iki kok malah bedekan ki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyelepak bathumu ki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa, ini wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu, aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ana sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha wis ki muni. Para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono karwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis mah. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi pamane wong neter kadedayan? Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajeng lo teter kadhe sampeyan pasan boyong Urantawati. Urantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngene dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Semana Mantra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Lah iki piye wong nantang kok ora dirampung wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ha ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke.
Wis kono padha budalana ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh nala garing sepuluh aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh. Bagong. Nun. Engko nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, entuk jago siji meneh rek. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Piye? Rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Sakaremu arep wangi Bagong sakaremu ora sakaremu. Ngewangi no. Wah. Reng apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ayo. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omongso Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan ning jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete delewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun sing yo sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut kena yo, randene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton nggih ngestaken dawuh. Sayetine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Iki nang nggo mlaku matal-matal e. Budana kang padha sepa nggih ngestaken dawuh. Wonten ana paduka kala wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong iki takon lunga apa kok isih krungu suarane. Nun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Nggih. Nyun mapunten, budana kang padha seba ingsun kundur kedaton menestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan Sang Natarsa kundur kedaton. Iki pisan-pisan mboyong lawan Dewi Warantawati. Ngertiya Dewi Warantawati bakal didhaup dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Warantawati, kula kelangan Petruk, mula mbangane Petruk mati mongko Petruk menika rol-role Panakawat.
Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja lingkuh ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Wong kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candak. Siramu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang menadil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Gikur tak suwun. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampeyan peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong nun, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapaki karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen rani wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampeyan. Bagong nun. Tahe wangi, lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku didukani. Pun mangkene wonten dukane Sila Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sila Ndrawati. Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sila Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya Bagong nggih. Ki mak plothok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Yo Bagong.
Kartomarma mundur. Iya, Penemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate Kadang-Nata, lha kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurupi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Tumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki kepiye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati aku Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bawa Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Nggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartomarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Tur sasana kok maju dhisik. Ha iki lekae yo mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Lho semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken lho mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalange Setyaki. Gugu karepe dhewe panes-paning jajalan. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandur. Sowan anak Prabu. Oh, dulu. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjatusa paduka anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar maut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wonten kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Wedine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nyuwun pangapunten. Nuwun sewu, Ger, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Dewi Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi Sadana. Non, aku lagi wangi cukup semene wae. Waduh, lek golek tenaga kangelan sampean mboten ngewangi. Bagong, non, sing maju tuku Kurawa meneh. Sapa? Kok Prabu Mandura, mongkong gawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, kok Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning Pabaratan gawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen ditukani kok Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, maku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean iku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula.
nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriyan sampeyan. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko men ngono kok mundur. Wah, dipiki presane bayi akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyayi akeh. Ngono Bagong ke? Ya. Wis gayeng iki. Kene ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nang nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Monggo kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning didu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Ndarawati clorot. Eneng apa Setyaki? Reng, Ngapa? montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulih. Kae iki selah-selane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo ngarep ya wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo, iki mulih, ora usah mulih. Iki ora tanggung jawab nek mulih. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Adele aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Wah, Edian, pancen Setyaki wis diminyati ta? Yen to belane karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka Garba Ruji Kyai Gada Wesi Kuning. Dasar Pranyata. Koko Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentara karo Bagong, mentara karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nenek Bagong tekane pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa wesi kuning? Yes Ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Lho, kowe adal. Matan Agung Negara Ndarawati iki mau, kowe nek wis matur karo aku, Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang wewaring nata Ndarawati? Malah kowe ngliga Kyai Gada Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kadang-kadangane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngliga Kyai Nenggala, niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki nggo Gada Wesi Kuning. Setyaki, Ana timbalan. karemu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngomong sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe Nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Bila caidan tenan kok. Bagong ngenteni. Hi. Bagong, tanggung jawab Karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Beres ngakurono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sing tanda tangani apa aku ya rumjeng. Ayo mrono bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Heeh, santai-santai wis kono dhisik. Nggono. Heeh. Nggih. Anggere larene aku ditukani Koko Prabu wis tak ajan. Nggih. Endi? Manggri mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, non. Rene. Pripun?
Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa to kowe iki? Kosike santai wae, iki kok tlonjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten. Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan kali Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Bodho-bodho ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sini tau-tau tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean karo niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentara. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong, padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok ora Bu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyuwunaken pangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Mun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karkat kados mekaten menika. Namanipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan niki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasani Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile becik tangane cekot itu nangis. Lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku kok. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya wi. Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Mau mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan kaliyan Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kaliyan kula. Kok ora Bu? Kanjeng Rama, kula menika dipun pengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mula sawenika ngaten mawon, kula Prabu kundur wonten Negaring Astina, munjuk atur sanipun Kyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten Negaring Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Jaluk pamit, Kyai.
Mugi kula nggih ngaten menika. Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Prantawati matur karo anakku Kanjeng Rama yen to nyuwun pamit durung aja kesusu men ketok kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Lah ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe bali yo, nggih. Omong karo Petruk, nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku, nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan nih? Wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora sedat takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih iki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu. Nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Nggih sing ati-ati. Kula tak wangsul tak ketemu Ali Petruk tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati mbok gareng iki digendong. Diparingi pusaka. Mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa. Pak. Pusaka kuwi gage gunakno Petruk. Iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta di amuk ratu kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pangestune, Pak. Gelar pandan moncar tinon lir kekonang surem soro tetahan padang waladal Yayi Jayastirga Kakang Jayalengkara iki menungsane ana menungsa pawakane sarwadara irunge dawa cangkeme dawa tangane dawa wudele dawa sikile dawa mbok menawa iki kudu dadi tumbal negara Pulung Kedah Kencana ora sakakan gunung tanpa guna dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Kedah Kencana. Mangke riyen. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, teke sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasari Sandara Langit. Wah. Candak dadi tumbal candak go ning negaraku, legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Mati, Pak.
bilang wujuding latu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh gleleng Petra iki. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk. Pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Ah monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa war dialum sapa war dialum. Kancane iki dingengei kok. Ana buahe dikeki. Anggere ana sing dudi foto. Lho, wis tau aku. Ah ya. Ah cilaka acarane. Wah, pahit. Wah, pahit. Ya wis pustaka Jamus Lima Sada wae. Ah, nek senjata cakra kula sing balekke mawon. Wis ya, Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur senjata cakra ning negara Ndarawati. Pancen cah pinek. Ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng. Terus aku adimu lho, Tru. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong aku adimu, aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara Kresna, pangkatku tumenggung. Wah, idia-idia. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku kan? Anjur susuke dipes, mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petro. Petruk sowan nggih sinuwun. Lho. Ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendhikanipun Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka senjata cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Prantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petro, pun nggih pun. Semahku iri ya, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Prantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel iki piye? Wis marane umurmu ya semen. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Ayo ditritani ya, Tru? Ya. Aku ditritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Videoke. Oh, di videoke. Moh ora sawerna-werna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Lah rak ngaten. Monggo.
Rantawati kula wonten dawuh jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula sebabe Ki Lurah Petruk menika gampil gecul tur ya seneng tetembangan mesti wae ning ati ayem Ki Lurah Kang wetengku dicekeli Kang apa rasane piye Tru wis ngene urung aku iki biasa cekeli ngono wis ngono lho aku iki kelainan kowe ora wae ora brambang lanang iki ora bawang kok brambang apa ora edan Petruk ketrima tenan Kaya Wrantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye hei ora ngawur kok njur apa-apa arep dipek apa-apa arep dipek Petruk piye nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten ya wis ora nang kene le do gocek-gocekan kono ning mburi kono Tundi nang mburi aku iki mantuku Ndorowati ki rek ya nggonamu alhamdulillah sepeda motor Tegal sini lho kula nggone nggonen kabeh lho nggone nabrak Bagong iya tak selenggarake ondasku terus ha iya diajeng kula wonten dawuh Ki Lurah menurut kowe Kang saka ngendi sik iki lho pasuryane ayu kabeh rambuté janges ireng alise kandel wah irunge mancung lambene apik kayak kene iki aku njaluk wis tuwekan ora monggo Ki Lurah mancing wonten ing taman pintar mboten mancing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Amplong mencelat lho. Mung ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngapa Kang nusul iki? Andelo kanan ndoro wae ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Truk, kulawarga. Minggir tenan minggir. Truk lel ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget kok kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkang semene iki anggo kowe. Menika kagem Ki Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Moh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakon bamaem nek gari balung krokotono. Nang isor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan Truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Dan tenan. Iki kamare sapa? Kamarku. Waduh. Gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndorowati. Wah, kabar kawantar sumebar ing jagat. Yen to ingkang bisa mbalekake
wujuding Tata Cakra Petruk Kanthambara. Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora wirang? Petruk iki gedhi bal 17 wong elek nyala mripat Petruk iki mung batur. Ngatasé Ratu Ndarawati kok duwe mantu batur iki arepe piye? Aku ora trima. Ora Ndarawati tak jaluk tak dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk ning negara Ndarawati. Minggir jangkae. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Werkudara sagu to? Sagu. Kon muni-muni meneh suwae cangkeme. Ayo saiki. Sawa iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk. Ganggu ya men. Weh lah. Weh. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Anje-anje lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibaringke, baringke njoben ngono. Arep baringke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki lurang. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nemeng tuwae ngomah ana. Wis men luweh. Sanane ngomah. Menawi kok ora badhe duka mengsaipun kula, samenika ngaten kemawon. Ora sandhadhakaken gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Prabu Duryudana kon ndhawuhke Lesmana Mandra Kumara perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake Senjata Cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larae njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisra, gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndarawati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Ngono yo. Mboten namung Kakang Mas Jodipati nek mboten tarimah monggo aben ajeng kalian Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndarawati, ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani napa mboten? Nek wani ayo metu jaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis. Ning Kurawa dampyak bakal njaluk Warantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Yo. Wis rampung Kurawa. Lho. Wis Bagong. Wis krungu saka kene dogdrek dadi gajuli. Bubar kabeh delokan ora percaya. Lho, Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa citraki tak dukumbo. Ngandel ora. Cerdas ki cekat-ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal ganggu gawe. Wis tok sifat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya nipun anak kula Warantawati lan Petruk. Sampun kelampahan dhawuh. Yo, muga-muga Lestari Widodari ring sambi kala slamet sak kabehe Kresna.